Sayang, kenapa ya aku semalam kok gang tarcek? Memangnya gang tarcek itu apa? Baru aja dipegang sebentar, udah becek. Suami aku pasti bangga. Jare sapa? Lah kuwi kan menurutmu. Di bojo kaya ngene iki wis cantik. Ayu apa elek lho ora jaminan. Sing penting iki lho padha tresnane. Urung tangi juga nek kopi. Kurang bahagia piye coba hidupe. Alah wong trimo ngekne kopi bangga. Bojomu ngono iki juga ora. Nek trimo gawe kopi lho, kalah kowe karo bojoku. Bojoku nek gawe kopi no jan jos tenan. Awakmu nek gawe kopi adae gelas to. Bojoku lho adae ember. Kurang jos piye, Jal? Pak, Idul Fitri kita ke Bali yuk. Bali tutup, nyepi. Kalau gitu kita ke Jakarta aja, Pak. Mama pingin ke Dufan. Jakarta banjir, Dek. Atau kita ke Tangkuban Perahu aja, Pak. Dek, perahunya bocor. Ah, bilang aja Papa nggak punya uang. Cerdas. Jenengmu sopo? Munawar. Omamu enggo endi? Kok lho kok plak-plak ya takon iku. Oh, arek kok lagi jek rongkongmu peok kon nggo. Wah, arek kok Abuge lah bener omamu enggo endi? cara pundi mbok? Cara goiku takon iku. Endi? Lah saiki ndek endi? Nggih. Ndik ya kan ndik ya. Ayo. Omamu ndek endi? Tandis Kidul Gang Loro nomor 48. Munawar rene arep opo? Apa-apa arep. Nek Munawar opo-opo arep, aku gak uman. Lho, Rek, kok cek grangsange kok niku lho. Wong kowe iki usaha apa ya mesti gagal, petani ya ora sukses. Lah nyapa ta? Lah nandur-nandur pari ya ora iso panen lho. Mosok sawah 3 hektar kok nggur entuk 2 sak. Bajing cek ngenjek kowe. Kowe ngenjek aku kowe ngono kuwi. Ya nyatane lho. Antene pas dina kuwi aku nggone bosok. Lho ora pas dina kuwi nandurmu kliru kok. Piye ta Mas itu? Mosok nandur pari nang ereng-erengan. Kudune ya nang ledokan ben entuk banyu. Apa ya ngger entuk banyu mesti subur iso modot. Oh alah ngono ya, Dek. Ah contone rambut lho bedina didusi ya iso dawa. Jenggot diraupi ya iso dawa. Apa ae angger kena banyu iso modot iso dawa. Aku tekok nuwun sewu. Apa? Lah ilat kuwi tak kom banyu bendina ra modot kowe. Ya Jal kowe ngomong kowe ya Jal. Jangkrik balik neh. Ya Jal, ilatku lho bendina tak kom banyu ning cangkem ora modot. Lah ilat ora tumbuhan kok. Ya, Iki sing tumbuh-tumbuhan. lah munimu ngono ae. Nyapa? Aku lho bar padu karo maratuwa. Lho, nyapa patenono ae. Rencana wis arep tak pateni ngono lengone rong entek kok. Lah karepe padu lho nyapa? Aku kan winginane kan baranu ta. Apa kuwi jenenge antum-tuman warisan ta. Wis warisane wis dindum lho jane antarane bagianku karo bagiane maratuwa. Akhire Sing sisih tengen iki bagiane Sisih tengen maratuwa, maratuwa, sisih kiwa sisih bagianku. kiwa. Karepku kan ben ketok enek watese, tengah tak tanduri gedang. yo bener no lho kowe Tengah berarti. tak tanduri gedang tapi nek perjanjiane Dik. Perjanjiane piye? Engko nek gedange mangklung mengiwa, kuwi berarti hakku. Woe. Woe hakku, tapi nek mangklung nengen kuwi hake maratuwa. Akhire Jam 4 lho. Gedange mangklung ngiwa. bah iya. Terus piye? Lah kok jam 6 sore aku arep kadus lho malah